Aman. Mas, patune bodo pengen. Piye to, Mas? Kayi. Apa gemah iki? Sliramu bakal ndak sengkake ngaluhur minangka garwa prameswari bakal ndak gendong ndak ojong ana ing kursi kedaton candak cek langsung. Wis ngene iki bagianku ra penak wis to genah. Menglemo enak. Nem loro jiji rolu. Nempyong. Apa yang isu kan? Kabeh nempyong. Apalku yo ngur kuwi lho. Digandrung. Bengi iki aku diderekke dulurku lanang sapa? Mas Yuda CS. Ya, diaturi munggah panggung, Mak. Monggo, Mas Yuda. Ya, di serampat iki wae kaya biasane. Ya, dados. Monggo Mas Yuda, Wilujeng rawuh. Selamat datang Mas Yuda. Ya. Out. Ya. Mas Mondol datang. Yo, Mondol. Ya. Kasih. Oh, ya. Yo. Ayo Mas Mondol. Nesu Mondol. Kok ijik ora lo nesu bareng Kok nesu? blangkone dicopot malah nek sing ngrasani jare sirahe kaya lato-lato. Langsung Ngawur, blangkone lato-lato. dicopot disawatke. Nganggo mik kabel lho kok bendrakan. Wong kok iso rumangsaku. Kowe iki kudune joget sing semangat kok iso malah nesu lho. Lah nesu piye? Lah kok iso Wong sagongan wis mengke-mengke arti wae telung gongan. Keseseken irama no piye, Mang? keseseken. Keseseken no. Ketoke sing ngendangi nek karo kowe nyapa to, Ndel? Men sak senti dek karo aku. Sentimen men sak senti Men kok iso. sak senti. Sentimen. Rumangsaku kok cengengesan sing ngendang. Cengengesan. Iki lho kalem iki lho kendangane dong tung. Awas Mondol. Asik. Lah iki lho pas. Ah eh eh ah eh eh ah eh eh ah eh. Alah kena. Ayo Ndol. Alah koalem po enake. Ya, ya. Asik. Sambil turu
karo ngerokok sip. Wis, nah. Alhamdulillah sampun pejah. Wong kok iso wis. Cengengesan rumangsaku kok Sentimen pancen karo mondol iki. Mbok ya aja kaya ngono, Mas. Mbok ya aja kaya ngono, Mas. Awake dhewe iki kanca. Awake dhewe iki kanca. Roti-roti, Klemben-klemben. saiki-saiki. Biyen-biyen. Tinggine munggah amben. Gematine ra kaya biyen. Tenonge dilumahne. Ngomonge digenahke. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Duren cangkokan. Leren rokokan. Timun sigarane. Ayo nanti sabun kagungane. Apa iki kok iso nyabun kagungane? Ayo bangun negarane. Bangun negarane karo sabun. Ora iso kok cengengesan kowe. Cengengesan kowe. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Kaya iso-iso ngendang dhewe. Paling kondangmu siarne apa? Paling kondangmu siarne apa? Siarno TV, TV lokal, siarno radio. radio bosok. Aku ki lho, Aku ki lho. siarno masjid. Innalillahi. Ora apa-apa. Malah Ora apa-apa. Kaya nyarne wong mati to. Sing ngendang ngene karo wong mati wedi wong pake mati tinggal poli kok. Oh, kurang ajar. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Kaya ganteng-ganteng dhewe. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Mandak rupaku kaya tungkakmu. Lho kwalik. Tungkakmu kaya rupaku. Tungkakmu kaya rupaku. Padha ae. Ora apa-apa penting wedi. Aja kaya ngono kowe. Aja kaya ngono Sikat dhewe engko. Sikat dhewe. Nek perlu aja ijen. Nek perlu aja ijen, Mas. Nyapa ndol? Keroyokan kabeh sak balangmu. Guyon. Guyon kok dikira ora tenanan. Kabeh ngangkat Nantang abu. wedi iki lho kok trimo wong pira to ndol paling wong 26 ora lara trimo nil ngono tok. Nil-nili kaya dicokoti angkrang tok paling. Lah ya kok wedi. Angkrang sak truk. Cengengesan. Alhamdulillah wa syukurillah Mas Gurit. Nggih, Mas Yudo, Dalu alhamdulillah. punika saged pepanggihan wonten ing mriki. Nggih, Wonten ing silaturahmi. Yayasan Ali Ridho hebat alhamdulillah. Alhamdulillah. Dalam rangka tasakuran nggih punika. Nggih, tasakuran umroh yang kedua jamaah. Panci Ali Ridho. leres wong sing gedhekke rasa syukur punika ditambah nikmate lan sok sapa sing kufur ora gelem syukur marang nikmating Gusti bakal nampa bendu utawa azab sing pedih. Nggih. Syukur nikmat niku penting, nikmat niku ora mung bondo donya, nikmat niku ora mung dhuwit, diparingi kesempatan, diparingi kesehatan, iso ambekan, iso gebres, iso angop niku nggih nikmat. Kabeh kuwi nikmat. Nggih, ora mung bondo donya. Gunane apa duwe kasur empuk, duwe sopa empuk tapi nek bokonge udunen. Gunane apa mangan sate, mangan gule, mangan rawon tapi nek lambene sariawan. Gunane apa duwe omah megrong-megrong nek matang-matang setruk. Gunane apa duwe bojo ayu kaya widodari tapi nek anyang-anyangen nggih ta. Wong niku sing penting sehat, sing penting sempat milanipun dengan kesehatan kesempatan sing dipun tampi pari kedah dipun syukuri. Alhamdulillah, ora beda bengi iki. Nggih. Jamaah Ali Ridho sing dipun pangarsani panjenenganipun Gus Heri Santoso kalian Gus Aswin jan luar biasa. Nggih. Nandhakake rasa syukur gemen-gemen Mas Yudo. Sungkem takdim bekti kula dumateng Gus Hari. Nggih. Piyayi Grapyak Semana. Piye ya? Anteng meneng saking menenge ngantek jamaah gak ngerti lho utange Gus Hari pira ono ngantek gak ngerti. Piyayine hebat. Piyayine hebat. Wah, kula sapet jagong kala wau alhamdulillah sampun dibaiat, sampun disuwuk kula minangka murid dipun Gus Hari. Alhamdulillah, mondol ya disuwuk. Sampun disuwuk, mondol disuwuk, malah rencana badhe ditumbas mboten angsal wangsul. Alhamdulillah didadekke jamaah ana kene. Mboten. Ya terus Bagi didamel cetik geni. Padakne rencek ae. Ha kowe ya ngono kok iki sowan sungkem takdim dumateng para pinisepuh lan alim ulama ingkang kepareng rawuh. Hebat luar biasa ya Mas Mondol ya. Jan seneng ora kaya bengi iki. diatur ya. Awakmu kan ya melu seneng to Mas Mondol bengi iki. Ya melu. Apa meneh ketemu karo jamaah-jamaah, gandul sarunge kiai, gandul sarunge alim ulama, insyaallah selamat donya lan akhirat. Amin Allahumma amin. Amin, tenang. Nek cara awakmu Mas Mondol, nek kula niki kan wong Jawa to Mas. Nggih.
Katitik kula gawe blangkon tegese gamblangno lelakon, surjan tegese sira niku janma, ndamel jarik tegese dadi menungsa aja serik, jarik diwiru, wiru tegese kuwi aja nganti kliru. Trimprape kula dadi wong Jawa, kula nek napa pitutur-pitutur nggih ndamel basa Jawa. Mbah-mbah mbiyen niku nate dawuh wong urip ning alam donya ki nek pengin slamet uripe donya lan akhirat. Gocek ana tembung panca panyangga jiwa. Panca panyangga jiwa. Nggih niki ilmu tuwek niki. Ilmu tuwek. Saking tuweke ning jeding tiba ping 3 niki. Apa kuwi lho? Niki panca panyangga jiwa. Kangge sangu awake dhewe bebrayan wonten ing alam donya, panca punika 5, panyangga punika cagak, jiwa punika awak. Cagake awak ana 5 mboten sanes inggih punika tembung Jawa, huruf Jawa, hana caraka. Iki lho pitutur Jawa. Pitutur Jawa. Kula nek ndamel ayat, nek ndamel dalil mboten saged kathah ingkang langkung pono, milanipun kula ndamel dalil Jawa. Hana caraka. Ha. Hanane menungsa saka Gusti Kang Maha Kuwasa lantarane bapa biyung utawa wong tuamu sakloron, mulane wong tuwa sinebut Pangeran Katon utawa Gusti Allah sing nyata. Mandi-mandine donga dudu dongane kiai, mandi-mandine donga dudu dongane wali, tapi mandi-mandine donga dongane wong tuamu, utamane wong tuwa wedok. Bener. Mula arepa sing rupane kepiye wae, wong tuwa iki wajib disungkemi, wong tuwa wajib dipeteni. disembah, wajib disungkemi, dimulyakne, disenengne, dibungahne, mergakne wong tuwa menika Pangeran Katon, wong tuwa wedok dongane mandi. Bener Wis omongan. eleke kaya ngapa, jahate kaya ngapa jeneng wong tuwa iki wajib disungkemi. Nggih lah kok bener, ya wis mesti bener to nek wong tuwa wedok iki dongane mandi. Wong tuwa wedoke dongane mandi tenan. Mbok iki dongane mandi. Mbok kuwi dongane mandi tenan nyata. Kok iso? Mas Mondol wis mbuktekke. Mbok tekne tenan, Mas. Heeh, Iku piye? pas aku lunga ning Kalimantan ora berhasil. Neng Sumatera, Ning Sumatera ora berhasil. ha winginane ning Terakhir Jakarta ning Jakarta. sukses. Ya ora berhasil, kuwi sanga dongane mbokku. Lah kok saka dongane mbokmu? Nalika aku pas pamit kerja, Mbok, aku arep pamit kerja ning Jakarta. Ya Le, muga-muga nang kono ora ana apa-apa. Lah, ning kono ora petuk apa-apa blas. Mandi dongane mbokku. Iki bocah piye to ki ya Allah Gusti, Pancen wong Mondol ki pancen sial lakone. ngene lho. Kowe ning nggo Sumatera gagal. Ning nggone Kalimantan gak berhasil. Gak berhasil. Ning Jakarta gak sukses. Ora sukses. Lah kowe nyalahne sapa? Mbokku. Lah mbokmu kok mbok salahne iki lho. Mongko saka dongane mbokku mandi. Iya. Lah, aku arep mangkat ning Jakarta. Pamit. Mbok, pamit mbokku to. Mbok, aku arep pamit kerja ning Jakarta. Mbokmu muni piye? Mbokku muni, "Ya Le, muga-muga nang kono ora ana apa-apa." Nang kono aku ya ora petuk apa-apa blas, panggah kere. Ngene lho Ndol, ya Allah, wong kok goblok 7 kecamatan. Karepe mbokmu gak enek apa-apa ki, gak enek alangan, gak enek rubeda, gak enek pepalang. Ora muni enek alangan kok. Bute muga-muga nang kono ora ana apa-apa. Berarti kowe mulih ya gak nggawa apa-apa. Oh ya ora nggawa apa-apa, ora petuk apa-apa. Sing dikarepne iki ora ngono, wong kok salah tafsir senengane. Kuwi ning gone Sing nomor 2 No. nata bale wisma, nata keluarga landasana kanthi welas asih kebak katresnan. Nah, Wong niku kudu duweni sifat welas asih lan duweni sifat katresnan. Katresnan ora katresnane wong lanang karo wong wedok, ning katresnane sasamaning dumadi, sesamane menungsa. Welas asih. Welas asih. Kuwi no. Terus co. Naca. Cara carane urip ning alam donya tindakno barang sing bener, dahana barang sing ala, manut agama sing mbok rasuk. Iki lho. No, co, ro. Naca, rasa ngrumangsani nek dijiwit krasa lara aja njiwit kancane. Mulat sari rohang krasa wani ngilu marang gitokmu dhewe. Paham ora kowe? Nah, iki lho Ndol. Terus no, co, ro, ko. Kok akeh men sing mbok takokne iki engko bare jam pira ngono lho. Sing padha karo ho ngono lho. Nyapa? Sing artine sing padha karo ho, no, co, ro. Lah iya ko. kok akeh men sing mbok takokne.
Oh, padune yo ora iso nek jane ya iso tak gawe somben nek ditanggap neh ngono lho maksudku. nek mung kuwi iki ora mung kowe tok sing iso ming. Lah kowe apa ya iso? Kowe kudu duduhne kabisanmu lho kowe. Aja mung gundul ning sirah tapi pengalaman kudu duwe lho kowe. Aja dianggap sepele. Lah kowe lho saiki nutri dina ki lho enek 7. kena kanggo tuntunan uripe iso mulya donya nganti akhirat. Sinau saka dina kena dimaknani. kenek Dina ana 7. dina ki ana 7. Contone kaya Senen. Aja bosen karo unen-unen. Dadi nek dituturi wong tuwa utawa kiai utawa ulama kuwi aja bosen. Dadi aja dilebokne kuping tengen tok ning kuping kiwa. Kudu digatekne, kudu dituhoni. Senen terus aja bosen karo unen-unen. Bar Senen Selo-selone uripmu gunakno kanggo sedekah. Mas Mondol hebat tenan. Bengi iki mletik Mas Mondol. Jalma limpat seprapat tamat bapak bolu isi ndut. Madu. Madune ceblok ning dundutan terus tak jimut tak resiki ketok gila papi ngono. Padha kirine nah. Selasa selone uripmu gunakno kanggo sedekah. Wong sedekah kuwi ora roboh ning malah saya bakoh, ora lokak ning malah kebak, ora utah ning malah utuh. Jare mbah-mbah mbiyen tuna satak ning bati sana. Lah ngomong-ngomong masalah sedekah Mas, panci leres sing diaturne mondel wong sedekah ki ora roboh saya bakoh, ora mlarat saya kuat. Ora lokak malah kebak. Nggih ora utah ning saya wutuh. Ya. Melanipun wong urip ning alam donya ki mung sedhela. Ibarate wong mampir ngombe gedhong ana kuncen ana wong mati mangsa wurunga taun ana windanana menungsa ning diparane mesti bakal mati. Kamangka wong mati ki lak mesti nggawa sangu. Lah kamangka bondo donya niku lak titipan. Bondo donya ki titipaning Gusti, titipane pangeran. Kudu disedekahke, kudu diwenehke marang sapa sing berhak nampa. Kuwi lho sing bener iki ngono kuwi lho. Ya ora bener nek kuwi. Lho kok ora bener kuwi? Ya ora bener. Kowe omong piye? Bondo ki ming titipan. Titipane pangeran, titipane Gusti, kudu diwenehke, disedekahke marang sapa sing berhak nampa. Kuwi ora bener. Lho, kok ora bener kok nyalahke? Misale, aku takon ning awakmu ya misale. Awakmu titip sepeda motor. Lho, mbok jukuk ora? Lho tak jumuk aku titip. Titip helm, mbok jimuk ora? Tak jupuk aku titip kok. Padha karo kuwi, bondo ki ming titipan kudu diopeni aja mbok weh-wehno. Lah, sak wayah-wayah sing nitipne takon, "Dok, bondo sing tak titipne kowe kae mbok kene pun kula weh-wehno. Ayo ijoli." Arep mbok ijoli nganggo apa? Ora lho jane iki melok aliran apa cah iki kok. Bon titipan Aliranmu kok beda lho. Bondo ki titipane pangeran. ya. Kudu disedekahke diwenehne. Lah, nek pangeran ngira roh takon ning awakmu, bondo sing dititip ning awakmu. Do, bondo sing tak titipne ning awakmu. Kae mbok endi? Pun kula weh-wehno. Sing ngakon sapa? Ayo, balekne. Mbok ijoli nganggo apa? Lho ora lho Gusti Allah padakne karo maratuwane ora. Iki pangeran nek dipadakne karo maratuwamu iki piye ta iki? Pangeran ki Maha Rahman, Maha Rahim, Maha Welas, Maha Asih, tur meneh Gusti Allah mono ora sare. Lah, nek Gusti Allah sare sing wani gugah sapa? Ya Allah Gusti. Mondol. Mondol ngene iki lho aku ngejak kowe mari jatuh harga diri. Kowe iki ngene lho wis genah-genan ngene lho. Kowe iki roh wong sedekah apa ora? Roh, Wong sing gelem sedekah kuwi oleh rahmat titik. Wong sedekah oleh rahmat. Kowe sedekah apa ora? ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Berarti sing oleh rahmat bojomu. Lah, kowe padha karo nyedakne aku pegatan karo bojoku. Kok iso ngono? Kok iso? Lho, arep ditokne rahmat lho. Sik. Lho. Pak Yai nuwun tulung Pak Yai niki sampean sik to. Wong sedekah oleh rahmat. Lah iya, Wis sedekah apa ora? ora. Sing sedekah sapa? Bojoku. Lah ya berarti bojomu sing oleh rahmat. Lah, kowe padha karo nyedakne aku pegatan karo bojoku. Arep olehno rahmat. Maksudnya nugroho lho. Lah, malah ditokno nugroho barang. Dikeroyok loro bojoku. Wahyu. Lah malah ditokno wahyu wong telu sing arep. Bojoku ora remek kroyok wong telu.
Ki piye nek arep jelasne iki ya Allah Gusti. Ora enek kabel-kabel lecet ngene ta? Nggo apa? Gua nyetrum cangkemmu lho. Diomongi kok gak jelas. Kowe iki paham rahmat ora? Paham, Ngerti rahmat ora? ngerti. Rahmat sapa? Rahmat bakul mie ayam. Aduh ya Allah. Aduh. Maksudnya rahmat tegese rahmat ki welas asih pangeran mi lho. Kawelasane pangeran. Lho, utuh rahmat bakul mie ayam. Untumu pecah kuwi kok iso. Tak kira rahmat bakul mie ayam terus aku cemburu sik aku. Kowe kok karo Pak Muryadi dibedil ndasmu. Wong kok iso rahmat kawelasane pangeran. Oh, rahmat kawelasane pangeran. Kuwi sing Selasa. Selasa. Saiki nek Rebo. Rebo kerepo sinau ben ora bodho. Iya. Mongko wong bodho kuwi dadi pangane wong pinter. Jelas wong nek goblok, wong ning bodho dadi pangane wong pinter. Contone kaya bojoku. Lah kok iso? Bojoku bodho, dadi bendina tak pangan. Mondok. Bocah rupane kaya ula sawa omongane cengengesan iki. Kuwi nek Rebo. Bar Rebo terus Kemis. Kemis luwih becik mingkem timbang ngomong lamis. Rasan-rasan, maidu, nyacat, gibah. Nah, apa meneh kuwi? Enek wong masyarakat kene hebat ora? Hebat. Beda karo masyarakat liya. Kok iso? Tanggane tuku gelang lho atine melang-melang. Tanggane tuku kalung atine bingung. Tanggane tuku mangkok atine gondok. Tanggane tuku ceret lho mencret. Sakit serike. Saking serike. Saking serike. Dongkol atine iki serik. Serik lan piyuh Mulane Kemis luwih becik mingkem. timbang ngomong lamis. Bar Kemis terus Jumat. Jumbuhno atimu marang kabisanmu. Wah. Misale apik. dadi dalang ya dadi dalang sing apik. Betul. Dadi presiden ya presiden sing Seniwati sing apik. apik. Dadi niaga ya niaga sing apik. Jan, sindene bengi iki kaya nangka. Kok iso? Kok iso nangka? Ndase dibrongsongi kabeh. Iya ta. Kuwi jenenge iki markomah. Markomah untukmu. Heh. Kok iso jilbab. Wo jilbab makromah. Makromah, markomah. Kuwi nek nggone Jumat. Jumat. Jumbuhne atimu marang Kabisanmu. bar Jumat terus Sabtu. Sabtu insapa barang sing wis kewetu. Mas Mondol nyolot bengi nyolot encer uteke. Utek Sore saking encere ngantek metu saka kuping. Kak kopok. Sabtu tegese Insapa barang sing wis kewetu. artinya hari ini harus lebih baik dari hari kemarin. Heeh. Dan hari esok harus lebih baik dari hari ini. Selalu meningkat. wah hebat. Tepuk tangan Bapak Ibu, tepuk tangan kagem Mas Mondol. Jangan tepuk tangan, jangan tepuk tangan. Nyapet to wong tepuk Kuwi tangan. tondo. Jangan tepuk tangan. Kok iso? Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Alah. Sampluk bocok kowe kok. Tindhe pipa mlentung kowe. Jumat, Sabtu, bar Sabtu iki sing terakhir. Minggu. Minggu tanggal abang BRI tutup, Mekar yo tutup. Berarti ra iso golek utangan. Kayak Jumat, kayak Sabtu mau lho, Ndol. Diwerdekne to. Maksudnya iki lho piye kayak Kemis, kayak Jumat, kayak Sabtu. Lah ya padha ae. Minggu Tanggal abang cah sekolah yo prei, bank yo tutup, Mekar yo tutup, ora iso golek utangan. artine lho, artine. Oh lho, nek kuwi artine itu ya? Padha jare dosoke ini to. Jare dosa. Kuwi padha khusus kanggo aku dhewe. Minggu Apa? khusus kanggo Kanggo aku dhewe. Kok Piye iso? kuwi? Minggu nek mingkem ganggu. Oh, sadar diri nek Sadar diri. mrongos tibake. Iki ora mrongos. Ya apa jenenge? Mung nuruti karepe untu. Ora ngono, pancen nuwun sewu lho Mas Gurit. Heeh. Nek kados Mas Mondol panjenengan lan kula niki tebih Mas nek gone kepinteran lan keilmuan. Heeh, pancen Mas wis Mondol percaya. niku nek cara nyambut gawe nganggo akal, gak nutut sing dindelne akale. Ah. Cara gawe utek gak nutut sing dindelne otote. Otote. Lah model-model kaya Mas Mondol niki lho cara nyambut gawe. Niki mentok niku paling pol dadi tukang titik watu, mentok niku. Wah, ngenyek. Modele ngono kuwi. Nggih. Mosok to, Mas? Nggih titik watu iki paling pol. Ngenyek kowe iki jenenge. Kok iso ngenyek? Masya rupa kaya ngene iki ya duwe cita-cita. Lah ya cita-citamu titik watu. Sorry no. Lah apa? Loh, minimal cita-citaku minimal ya. Iya. Tak dudohno minimal iki. Terus terang ae, terus terang ae. Minimal ya aku ya lurah lah. Weh. Cita-citamu dadi apa? Lurah. Mosok enek lurah potongane kaya katembat.
Katembat sampeyan niku Lurah mondal ngono. Apa pantes kowe iki dadi lurah lho? Penting Kowe lurah. iki titik watu. Lurah, Titik watu. lurah. Ha kowe lurahe aku mau dadi rakyatmu. Lu dadi apa? kowe? Aku sak dhuwurmu, aku dadi camat. Aku camate kowe lurahe gak tak kei proyek. Bosok kowe. Kowe dadi camat. Iya. Aku mau dadi bawahanmu. Lah wer dadi apa? Sak dhuwurmu Apa? dadi bupati. Aku bupati, kowe camate. Ora tak wahi proyek genti. Bosok. Bupati enek sirahe kaya bluluk lho. Penting Bupati bupati. mondal ngono. Ora pantes kowe dadi bupati, aku mau dadi bawahanmu. Dadi apa kowe? Aku langsung tak polne sak dhuwurmu, aku dadi presiden. Aku presidene, kowe bupatine gak tak kei proyek. Bosok kowe. Kowe- Presiden pol dhuwur dhewe. Kowe presiden. Iya. Aku mau dadi rakyatmu. Presiden dhuwur dhewe lho. Aku tetep sak dhuwurmu. Kowe dadi apa? Dadi udan sing deres. Dadi udan sing deres pas presiden kunjungan, udan deres tak banjiri. Bosok kowe. Kok dadi udan iki lho. Aku dadi presiden, kowe dadi Aku dadi udan sing deres. aku pas kunjungan. Tak udani sing deres tak banjiri. Bosok kowe. Aku ya ora kurang akal to, Mas. Dadi apa nah? Piye ampre gak kena banjir, aku dadi watu sing gedhe. Watu sing gedhe gak mungkin kena banjir. Loh, aku ya ora kurang akal. Piye supaya watu gedhe iso ketrak banjir? Kowe dadi apa? Carane. Dadi tukang titik watu. Lah dalah. Nyapa mau rancang titik watu. Balik, Balik kok. Kok iso balik iki? Wong cengeng ket ngarep ndang dadi tukang titik watu ora dadi camat, dadi lurah. Wong potongan titik watu kok iso. Lah, angget kuwi nek titik watu ya ISIS to. Isin. Isin. Wong kok iso Akhirnya sinambi. balik. Sinambi mlaku, sinambi kalane nganggur, gliak-gliak waton kecandak, gremet-gremet watone selamat. Oke, Mas Yudo, Mas Mumpung iki Mondol. disiapi para pesinden. Heeh. Coba Mas Mondol sinden iki kowe milih salah satu. Mas awakmu. Mondol tak weni Bro. kamardikan. Iki Ayo. ndel api ndel. Sing ndi? Iki. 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 Sing gedhi. Siap nih. Sing kimplah Sing kimplah Pilihane sing gedhe. Oke, Niki ndek. asmane sinten iki? Dwi Lestari. Mbak Lestar. Jumeneng pikanto nggih. Nggih, monggo. Wah, kimplah ya duduh gule. Tenan kan bayu. Heeh. Mangga. Nih, terbagi tanaman ya. Siap. Nduk, Dwi. Ladenono mondal, Nduk. Ladenono mondal, Nduk. Oh, Nduk. Karek-karek dhewe iso ngelokor. Sinden kok Keri-keri ya. Sinden Iki lho sinden Mas bencong. Mondel wis jan cocok karo regane ndok dasare nganggo ageman coklat kowe ya coklat. Coklat. Coklat artinya Cocok dan melekat. apabila cinta sudah melekat tai kucing rasa coklat. Degane kambil ijo, Bejane sing duwe bojo. degane kambil gading. Bejane sing iso nyanding. Bebasan pring kuning mangklung neng pinggir kali sapa wong ora pengen ngetok. Lencir kuning merakati. Sapa wong ora pengen nyipok. Mondal. Mbok cipok piye ndol suarane? Nek wong ngene iki nek Heeh. tak cipok suarane mak puk. Masuk. Masuk. Ya ampun. Dadi Seneng ndol nek betok ngene iki. wah, aku nek petuk wong ngene iki wis kudu tak gandreng ae. Gandrung kok Gandrung Kok kuwi tak lho. gandrung. Menak lho ndek bojo lemu ndol. Kok iso? Neng isor iso dadi kasur, Dadi kasur. neng dhuwur iso dadi selimut, ngiringan iso dadi guling. Kelonono setengah jam, neng sikil iso kram ngene terus. Berarti tahu we. Kang Mas Mondol. Apa Yayis? Alah lah kok yayi kok yayi. Saking senenge saking bungae. Lah iya. Urung-urung kok wis arep nyepok. Saka gedene rasa tresnaku marang sliramu. Alah padha. Yayi, Pripun Kang? mara Mas? gage caketong marang pun Kakang Yayi. Jan pasangan serasi. Neng Yayi, Pripun Kang Mas?
Mas? Ana ing Taman Makam Pahlawan kene. Taman Keputren. Ana Iki ing gandrung. Makam ya, pahlawan ini Mas. mendem mbokmu iki kok piye? Ana Taman ing- Keputren nih, makam pahlawan. ana ing Taman Kaputren kene siram. Apa to kae? Piye Kang Mas? Mula gedene rasa tresnaku marang sliramu apa panjaluk bakal tak udaneni waton ora njaluk. Pripun Kang Mas? Tak tok nek Eh. tonyo. Sabar. Mosok anak toprak sewi tak tok kae. Gak ana kesempatan ngomong Mas. Wah, iki ra iso ngedhek gorene tak nggone. Oh iso ngene iki pas roman. Dadi Pas roman iki ditonton dhisik Nah, piye mondel jare dadi roman. penonton iki ben menikmati antara gandrungku karo Gitu. Lah iya. Nah, iki lho. Ah. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi. Wes. Wis ah. Lah sampean iki kok yo manut Piye? loyonan ki. Apa enek oh? Anak matraman tutung gentak jazz. Toprak kok iso. Toprak iso tak tutung gentak jazz. Wis. Wis. Iki nuwun sewu Mas, niki lakon ketoprak niki anu mawon nggih, mendet lakon Kediri mawon nggih. Ya lakon Kediri iki Sampean Mbak Dwi sampean dadi Dewi Sekartaji. nganggit cerita Kediri. Oke, dadi Dewi Sekartaji, awakmu dadi Panji Tengkorak. Wah lho ganteng. Panji Asmara Batang. Bangun. Sampean dadi Panji Asmara Bangun. Nggih, dandan sing bagus to. Lih, nakon Panji niku metaraman apa ngligo to, Mas? Saelingku ngligo no. Oh, ya copot klambi berarti ngligo. Apa enek lakon Ngligo. Panji nganggo klambi. Nah, Kediri anu ngligo Kediri. Ra mudeng lho aku. Ora ngerti toprak kowe. Ora ngerti. Ya Aku ampun. urung yo akeh pisan iki noprak yo, Pak. Ketoprak Kediri ngligo Oh, raga, iya. ngligo sarira. Oh iya, toprak kudu tertib ya. Iya. Ya. Ngalah nganggo klambi kaya ngono lho, Mas. Lah lek Yo. ngalah. Yo. Yayi. Ampuh anak. Yayi. Ya piye teh? Penonton kurang ajar jare. Iso ngelokne to. Piye? Dagelane kaya walang sangit. Kurang ajar. Ngawur. Iki ngono walang kadung. Cengengesan. Lho, Mas Gurit, nuwun sewu. Niki ketoprak napa wayang wong? Ya ketoprak to. Ketoprak. Lah nyapa gawe kotang Antakusuma iki? Padane Gatot Kaca kowe. Iki ora oleh lakon toprak ya. Ngligo sarira, ngligo sarira. Piye to? Oh ya maklum wong ra ro. Engko didukani karo Gus Hari nek kowe ra tertib. Didukani Gus Aswin. Nah, Tertib. awake bayi jan. Jan gotot. Igone pating pecotot. Iki blangkone dienggo sekno ben ketok. Lho. Masa enek rol rupane kaya takir pluntang. Ya paling ora yo dadi rol iki. Ganteng ngene. Yayi. Awakmu rong tak kapak-kapakane kok wis. Jan kaya katen batenan. Lho mati lampu lho. Iki kurang jangak lho. Woi. Bapak Ibu padha ngrasani. Apa? Ora lho dagelane sitoke ke rupane kaya cok bakal. Ya pancen enek ndoke yo. Digandrung ki Dewi Sekartaji kuwi Panji Asmara Bangun. Nek cara ngene iki Gandrungan aku coba, Mas. Ya tak ngrum nyuwun pelok 6. Weh ngerti laras. Lah pripun Mas Mondol menika pelatih kerawitan. Oh ngoten nggih. Gitu. Mahawiku Lho, Mahawiku. termasuk guru Dwijawara Brengengeng. Nah, Niki Mas Mondol niki. yo aku kok. Mahawiku Mahawiku Dwijawara Brengengeng. Niki Aku kok. jajal tunjukkan kabisanmu Ndol. Heeh. Ayun-ayun buka saka bonang. Ayun-ayun buka saka bonang. Lah, ngrawite ya hebat Mas ya. Saged niku. Alhamdulillah. Nyesal. Kanca-kanca dulur-dulur men pirsa. Alah kanca-kanca ya apa musuh? Mahawiku. Mahawiku. Dwijawara Brengengeng. Brengengeng.
Piye? Ayun-ayun Ayun-ayun buka. 6 6 2 1 6 gamelane balungan nututi piye 2 2 cilu 2 2 meneng ae Pak sampeyan biar melong banyol heeh maksudnya niki band muni sampean mentel mawon Mas Mondol ki marai ngetone kabisane ben disekseni niki nek awakmu iso ngendang iso piye mau bukane 6 6 2 1 2 nempyong nempyong balungan nututi 2 2 cilu pinter tenan Mas Yudo cilu pengrawite ampuh iki nabuhe ampuh 6 roji 6 lujiro kong ora ngira babar pisan bener apa salah bener jenengan jos sebagai apa Ndol aku sebagai mohowiku Wijawara brengeng kuwi nek ayun-ayun ayun-ayun saiki nek gambir sawit saka Bonang Mas lho piye Mas 6 6 2 jijirolu nempyong nempyong kok kaya meh padha to Mas pancen gamelan rada mirip-mirip Wi mau gambir sawit. Ketawang Subakastawa saka Bonang Mas piye Mas Saka Bonang ya nan 6 6 2 jijirolu nempyong nempyong lho Ibu Pertiwi Ibu Pertiwi saka Bonang piye Mas 6 6 2 jijirolu nempyong apa yang nesu kabeh nempyong apalku yungkur kuwi lho digandrung yayi kene tak kira pinter tenanan kuwi mau aku emang hafal siji tok Mas nggo golek dhuwit pelok ya pelok 6 Yayi pripun Kang saged to marang Kakang bakal tak rungrum ana ing Taman Kaputren kene Yayi edan alah bakal mbok rumpuk rungrum ora iki apa to Ndang rumpyong iki caplak caplak masa caplak iki aku ya enek ngene iki duwe oh iya duwe awakmu duwe berapa alah iki apa iki dadak tekan mbok menawa gak duwe tanganmu celutak cengengesan susui monggo ndang kek jare mareng gandring ndang gandrung sikil tindinganipun Pak De pelok kowe kok pelok gandring pelok aku malah mental loro ora yo diapalne ndang apa pamit aku urung kok wis pamit ki lho kuwi lho anu pamintaku nah kuwi lho sing bener kuwi lho oh berarti mau diganti untumu pecah ganti sing bener kuwi kok ganti sing bener to sayangku pamintaku enak suarane ni masito ase jan motan kena kinira kene iki lho Mas alah gayane ora enak sing enak ora dingenekno ora ngenekno kendang terusno katut runtut tansah reruntungan suarane ampuh Mas itu moho wiku sampean tak Mbak Duwi alah tanta tumbas pinten ketheke niku kok digandrung masa dikoyokne kethek ogleng ya Allah ya wis sing mesra piye Ndang ing sarina sawe ngene malah kaya nuntun wong picek lho digandeng angel ra umum ya maksudnya kowe karo lungguh ya piye ngono gandrung wong kok iya Bek lha wingi nyapa ngono kuwi nguyuh ngene iki yo arep mangku oh kaya tari karonse hebat tenan jan aku mas sing ora tek percaya wis to tenang ae diibaratake kowe iki cara pewayangane kaya Kumoratih karo Komodo Kumajaya aku lho ae aku arep mangku kuwi kene Yayi bakal tak pangku ben ketok mesra modele kaya arep maling
Nah, lu gua. Nah. Aman. Wah, patine bodo pengen. Kuat tenan apa ora to kok? Kuat. Wong lanang kok priya sejati. Priya sejati. Wong sekti mandraguna. Sekti mandraguna. Akeh sing ngundangake. Akeh sing ngundangake. Yen to priya ngundangake kasektene, yen to Yen to wanita priya. ngundangake kebagusane. Iya yae. Lho. Piye to kowe? Pak Kundul, aja ngantek kalah. Tenan Ojo. yo. Kuat-kuat. Kuat-kuat ayo. Hah. Kene Yayi. Yayi. Oh, koyo katen bang ngene. Umpama sliramu kelakon dadi garwaku, mangko sliramu nyuwun anak pira Yayi? Alah. Rupane kaya nyambik. Iki piye to, Mas? Yayi. Apa gemah iki? Wah, alah. Aku ora. Omong ora kuat. Kok iso. Ayo. Ndang, terus ora sadar mangku-mangku barang. Datan kinggang sarambute. Alah. Datan kingkang sarambut. Hup. Ngono. Datan kinggang sarambut. Hup. Orang gawe hop ya nyok tak sewodok ndeloser kowe engko. Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut. Cep. Orang gawe hop, orang gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Datan kinggang sarambut. Ora ditikup marai dibablasne niku. Apal aku karo Mas Mondol iki cengengesan mesti. Kok iso. Ngesan wae. Ndang to sing tenan. Wis. Lho. Kok jek metu. Mang ra iso. Oh. Datan kinggang sarambut. Ngene lho tak warai, mustikaning jagat. Kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang dak tresnani kejaba mung sliramu. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung, bathukmu kang ngilo cendani, netramu blalak-blalak bawang sebungkul. Yen dak sawang pasuryanmu katon glewbu, pindho golek kencana Yayi. Ndak sawang pasuryanmu katon glewbu, pindho golek kencana. Iso ora kowe kaya aku ne glewbu. Yayi. Yen tak sawang rambutmu kang ngemak bakung, lambemu nyigar bokong. Apa enek lambe nyigar bokong? Iya, Lho. Mang. Lambene nyigar jambe. Oh, lambene nyigar Lambe jambe. nyigar bokong lah ketok nyawaprut. Lambemu kan nyigar jambe. Yen aku nyawang samu katon glewbu. Bisa ternyata mara diage Yayi sliramu. Mara gage caketan marang kang bakal tak glewbu. Mbak teglewak-glewo. Ayo Yayi gage ndang glewbu. Kene Yayi, mustikaning jagat, sliramu bakal ndak sengkake ngaluhur minangka garwa prameswari bakal ndak gendong, ndak ojong ana ing kursi kedaton candak cek langsung. Wis ngene iki bagianku ra penak wis to genah. Nyapon lho pasanganku Nganggo ngono koyo. Alah, gak aku. Gak kok konone. Ah, Dek inginane rung mari. Kowe nyuwun ngono kuwi, Pak? Ora. Mbok yo Gandeknane tanganku coklak kok onone aku. Kok nek Jerone aku. kok nek ceklek dilasne. Ayo ndal kaya aku iki mau lho ndal Yayi. kuat. Moro caketok. Moro caketok marang Kakang Aja Siam main, Dek, bakal Nani. tak sekane ngaluhur, bakal tak gendong, tak ojong. Ayo manut to marang mun Iya. Kakang Yayi. Ya ndal kaya aku mang lho mau enak. Yo, Piye ndal? Jangan kaya mbabut telo. aku lak wis omong aja kaya Ya jelas dhewe ora ae kuat. kok iso. Apa enak gendong bojone kaya mbabut telo ora. Lah awake kaya bruk. Yo sing mesra ngono kuwi to, Mas. Nek Ini lho karo lambung digandeng ini lho kuwi. ngene. Asik. Ya, karo nembang. Jan, cocok napa mboten, Bu? Pak? Cocok wis to, cocok. Cocok. Cocok napa mboten? Setuju nggih? Alah sing cemburu mboten. Dang. Ya terus ke gandrunge. Lamun adoh
caketing ati. Ngapunten Mas Gurit nggih. Nggih. Mas Mondol niku nek dalu biasane nuwun pantun sepuh anu Mbak tak kathokane sik ngesakne. Masuk angin kan kok. Aku iki nek bengi pancen aku iki Pancen Mas Yudo ki gemati. Heeh. Gemati karo kanca. tur dasare kula niku pun suwek dadi ya nek bengi Tuwek. Tuwek. Ya tuwek kathoke suwek. Iki jane yo. Jabang. Ngesakne Mas nek bengi nek mboten dipempesi sering ngompol. Ya iki. Mumpung bengi iki aku nganggo pempes. Terus kon ngapake? Kan kaya tuyul dan Mbak Yul. Wis sirai gundul, pempese dinggo, mangke tak kon tinggal ngomah to. Wong panjen iki yo sangune kok omah yo iki kok tinggal ning omah. Lah nek ndas tinggal ning omah nek raup piye? Ganti ndas apa kono ya. ndas truk malah nabrak wong. Endal. Ya. Pindo mimi hamimi oh. Alah. Mimi amin tuno. Mimi mintuno. Mimi mintuno ya cek butuh mimi. Ayo nimas bareng ana tepi wajib. Alah. Nyapun dadak wajib iki Lah nyapa? jere awake dhewe dagelan santri, kulino ngaji. Lah kok kira wajib iki? Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat. Iya. Jenenge apa? Kol kolah kubro. Berarti nek wajib. Wajib. Oh iya. Lah nek senep. Seneb. Barne bocah ninggal weling. Sito asih Brayan. Piye ndal iki ditibakne apa? Yen aku nyawang Mbak Lestari iki katon manis. Oh, ditibakne apa? Manis. Lho, iki pelok barang lho, Mas. Ya kan bawane pelok 6 tibakno belok parang ya gak apa-apa. Barang gak apa-apa ya? Gak apa-apa. Mboten napa-napa nggih, Mas. Padha peloke. Pelok barang nggih. Nggih, oke. Oh, manis. Manis. Oh, iya. Sing penting padha peloke. Betul lah, cocok. Mangga Mas, manis Mangga. dados. Ora disiarno sik ta? Disiarno sik. Piye? Yo. Awakmu dadi ekone. We Baiklah para bapak-bapak, Pak. ibu-ibu, Bu. hadirin sekalian. Yon. Yuk kita sambut. But. Alah. Manut anu MC ini lho. Yuk kita sambut Sam. artis berikut ini. Nih. Buat bapak ibu semuanya, Nya. silakan menikmati hidangan yang disediakan. Kan. Ada rawon, Won. ada soto, Tuh. juga tempe keripik, Kriuk. juga ada makanan pencuci mulut, Lut. ada semangka, Kak. ada apel, Pel. juga jeruk. Kecut. Dan buat adik-adik Dek. yang di dekat pagar, Gar. hati-hati bisa kecantol. Suwek. Mas Mondol lagunya Manis Dados. Tublak tumpak. Mas Ahmad Watono. Watono. Manis dek, kowe pancen manis. Tenane Mas. Tambah manis yen kowe ora lamis. Yen mesem. Yen mesem manis sing ngungkuli madu. Kaya bisa. Ngrontokke jantungku. Ganteng Mas, sampean pancen ganteng. Tambah ganteng. Tambah ganteng, yen ora seneng
bangsa alit Ayo Mas Mondo. ngalor ngidul sampean hawane gendong Kembang pati dek dironce-ronce ronce-ronce setengah mati aku sayang kowe asar turi mas ning Surabaya Ning Surabaya. aku ngerti sampean senenge godhong iris-iris dek gulane Jawa kowe wong manis dasare prasaja memang lidah Lidah. mas lidah bertulang pandai bersilat iku apake wong lanang yo madya laras Madya laras lho Ki. La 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 la. Manis dek kowe pancen manis tambah manis. tambah manis yen kowe ora lamis Yen mesem. yen mesem manis sing ngungkuli madu Kaya bisa rontoke jantungku ganteng mas sampean pancen tambah ganteng ganteng. ganteng yen ora seneng Bangsa alit. namine gampang Namine kempul. ngalor ngidul sampean gawani gendong kembang pati dek dironce-ronce Ronce-ronce. setengah mati aku sayang kowe asal turi mas ning Surabaya Ning Surabaya. aku ngerti sampean senenge godhong iris-iris dek gulane Jawa kowe cah manis dasare prasaja Prasaja. memang lidah mas tidak bertulang Hei ya. pandai ya. bersilat iku atake wong lanang Wah, suwun, suwun. Mbak nuwun Lestari. Mbak Lestari Manis tenan Mas Mondol, wis jan-jan gayeng dasare digandrung kalih Mas Mondol, dibablaske Gandrunge ya tembange hebat. duet manis. Nyanyine yo hebat Mas Mondol. Tir padha irenge sir padha senenge sosok wadahe kendi cocok rasane ngati. Wah, wis jan pasangan idiot. Ideal. Nggih. Salajengipun Mbak Bilih saking Mbak Presiden diagem no busanane diagem. Injis. Lah. Isin dipirsani para piyai-piyai. Diagem sing apik le tole. Injis. Pempese dicepat pempese. Nggih. Engko dienggo neh pasano. iya Mangga Mangga. sinten Udah pamundutan. DJ ya. DJ tampil ke DJ depan. siap. Terpakai petalaman ya, Dek. Cari kalung rendang ning kalapa. Sayati tatyo Ngabehi kula niki napa-napa nek kula langsung kula candak ngoten mawon. Sinden-sinden ora. Cek ya ngono. Cek blas. Diagem Mas Mondol busananipun diagem. Kersane mibawani tur miyayeni. ini loh Piye ta iki piye to ilmu nganggo lho.
Kok isane Mbak DJ iki lho. Nggih, selamat Nek mau karo malam. Mbak Lestari mau kan carane ya taduk gandrung iki kan luweh lho, kinyis-kinyis niki lho kok iso. Ya, takut. Nik pundi? DJ tetap berdiri, DJ. DJ tetap DJ tetap berdiri. berdiri. Nah, DJ. disusul Mbak Ana, Mbak Ana. Aura, Mbak Ana Aura niki pidalem saking pundi Mbak Ana? Saking Mbak Dekan. Mbak Saking Dekan. Badekan Mas. Tesih Yuda. sekolah? Kula tasih sekolah SMA. Kelas pinten? Kelas 3. Kelas 3 SMA pinter nyinden anake mondol kelas 5 SD meteng. Ngawur. Ngawur piye? Wis nglairne. Malah. Iki lho duwe putra dididik supaya tresno ning budaya, Kaya Mbak cinta ning Ana kuwi lho, Mas seni. Mondol. Mbak Ana kelas 3 SMA wis pinter golek duit, SPP wis bayar dhewe ora jagakne wong tuane. Kok iso? Hebat. Lanjut Mas Yuda. Masa. Di anu napa tembangipun? Nggih, Pamundutan. niki saking Akung Marimun Yun Pepeling. Oh, akun Akung Pepeling. Marimun. Akung Marimun nggih. Iki Yun Pepeling. Kalau Ya, mau langsung. dipikantuk salam Mas Gurit Nggih, saking Pak saking- Eko Bilowo Oh, Jakarta. ngeten. Alhamdulillah. WA kula. Nggih, kados wedal. Kepanggih wonten tugu Panggih proklamasi. malih. Nggih. Salah panggih malih. Bulan kepenger Mas Yuda ya. Nggih. Alhamdulillah. Ya, kembali ke tempat. Nggih. Heeh. Suwun lho Mbak Ana, Mbak DJ Ana, suwun. DJ. Sami-sami Mas Yuda. Nggih, Mas Yuda, Mas Mondol. Dawuh nggih. Dawuh-dawuh sing lumantar namala nyuwun lagu sing urung dileksanane disambung mengkono gara-gara. Iki Nggih. ditutuke lakone dhisik. Siap nggih. Nggih. Netepi kewajiban, Nduk. Ayo tak derekke yung. Tansah marep amoring suksma. Sinuksmaya winahya